Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh ing channel Mira Jawa. Ing video iki bakal njlentrehake babagan tembung garba. Apa kuwi tembung garba? Lan kepiye carane nggarba tembung? Teges tembung garba yaiku tembung loro utawa luwih kang didadekake siji kanthi ngurangi cacahe wanda. Wanda iku uga tegese suku kata. Gunane tembung garba ing tembang yaiku bisa ndadekake supaya luwih endah lan kanggo ngepasake cacahing wanda ing saben gatra utawa ngepasake guru wilangan. Tembung kang kena digarba utawa didadekake siji iki mung tembung-tembung kang pungkasane aksara swara utawa huruf vokal karo tembung kang wewatone nggarba. Dadi ora kabeh tembung bisa digarba. Nah, sabanjure iki ana tuladha cara nggarba tembung-tembung miturut aksara swarane. Iki ana aksara swara A ketemu karo aksara swara A. Mula mengko dadi aksara swara A. Tuladha ing tembung sedya lan arsa. Menawa digarba dadi tembung sedyarsa. Menawa iki aksara swara A ketemu karo aksara swara I, bisa dadi aksara swara E. Tuladha ing tembung suka ketemu karo tembung ing, menawa digarba dadi tembung sukeng. Ana maneh aksara swara A ketemu karo aksara swara O, bisa dadi aksara swara O. Tuladha ing tembung lunga digarba karo tembung oncat, dadine tembung lungoncat. Yen iki aksara swara A ketemu karo aksara swara U, bisa dadi aksara swara O. Tuladha ing tembung nara ketemu karo tembung utama, menawa digarba dadi tembung narotama. Banjur aksara swara I ketemu karo aksara swara I, bisa dadi aksara swara I. Tuladha ing tembung siti digarba karo tembung inggil, bisa dadi tembung si tinggil. Ana maneh aksara swara U ketemu karo aksara swara A, bisa dadi aksara swara wa. Tuladha ing tembung ratu lan aji, menawa digarba dadi tembung ratwaji. Lan aksara swara U ketemu karo aksara swara I, bisa dadi aksara swara W. Tuladha ing tembung tumuju ketemu karo tembung ing, menawa digarba dadi tembung tumujweng. Cekap semanten panjlentrehan babagan tembung garba. Muga-muga saged mumpangat. Matur nuwun kawigatosanipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.